banyak sekali yang ngenes dalam hal percintaan. Kenapa kok iso? Ya pancen banyak faktor. Lagi kuwi pancen atine apik, pemaaf selama sing pasangane minta maaf, pemurah nyahnyo. Ning kena ngopo lagi kok senengane iso diapusi, iso diuriki, iso diakali. Padahal lagi kuwi wonge sensitif, ya. Artinya selain dengan pasangan ya iki. Oke, sebelum lanjut videonya, teman-teman mohon bantuan like, share, subscribe channel Hendrik Gimbyong. Semoga channel ini juga berkembang dan bermanfaat untuk kita semuanya. Terima kasih, aku doakan semoga selalu berkah, sehat, panjang umur, dan rezeki-rezekinya deres kayak hujan. Terima kasih banyak. Iki tak terus ya guys ya. Aku ki saploke aku wingi ngupload legi ternyata yo aku akeh banget itu DM, itu WA, warna-warna. Intine aku kan menuntaskan. Ning janji yo, nek aku menuntaskan ojo baper. Ya akeh-akehe do njaluk tentang asmarane legi atau percintaan legi. Sepisan meneh iki mung omonganku. Dadi iso bener iso ora, yen bener mbok jupuk sing elek-elek diguang. Ya kembali ke topik semula, ya tak turuti tentang asmara atau cinta legi. Maafkan aku yen aku nek ngomong ki ceplas-ceplos, ngomong opanane tanpa tedeng ngaling-ngaling. Ini khusus untuk jomblo-jomblonya legi atau khusus untuk legi sing awal-awal pernikahan. Dadi yo, sing jomblo-jomblo lagi kuwi banyak sekali yang ngenes dalam hal percintaan. Kenapa kok iso? Ya pancen banyak faktor. Lagi kuwi pancen atine apik, pemaaf selama sing pasangane minta maaf, pemurah nyahnyo. Ning kena ngopo lagi kok senengane iso diapusi, iso diuriki, iso diakali. Padahal lagi kuwi wonge sensitif, ya. Artinya selain dengan pasangan ya dengan orang lain lagi kuwi duwe sense, duwe perasaan sing sangat peka dan tajam. Wong arep dapusi ya mesti ngerti. Wong arep di kapak-kapake wong ya ngerti. Bahkan banyak legi yang bisa membaca pikiran orang lain atau membaca hati. Elek-eleke yo iso maca situasi. Iso moco situasi. Tapi kenapa ketika lagi bercinta dengan orang, ya dengan pertemanan yang lain, kok akeh-akeh rungkat, akeh-akeh disalahi, akeh-akeh diapusi, dikhianati, ditinggal lunga, bahkan ditinggal lunga tanpa tembung. Mergo apa? Ayo kita telaah satu persatu. Sekali lagi ojo baper ya. Lagi kuwi pancen duwe kelemahan sing luar biasa, overthinking. Yen overthinking kumat wis jan apa wae sing dipikirke itu rumangsane iki bener-bener dhewe, termasuk dalam hal berpacaran atau berkomunikasi dengan pacaran. Sakjane lagi kuwi dibekali dengan sensor-sensor yang sangat tajam. Tapi ono tapine, ketika dia bercinta dengan orang, sensor kuwi mau tumpul, sensor kuwi mau wis ora ono meneh, bujel, ora mandi, ora majas, ora manjur. Mergo apa? Mergo lagi kuwi nek wis cinta karo wong, matane PCX alias picek, ketutup, atine ketutup karo tresno, matane ketutup karo tresno, dadi ora iso ndelok sing bener karo ora. Iki akeh-akeh lho, tidak semuanya. Dadi lagi kuwi paling gampang diapusi, paling gampang diselingkuhi, paling gampang dirugikan. Mergo apa? Mergo dia selalu berprasangka baik kepada pasangan, padahal pasangan iku yo iso manfaatkan. Ngono. Dadi legi kenapa oke-oke kok rungkat, oke kok ngenes dalam bercinta? Mergo legi ku yo overthinking. Ning yo kuwi mau sing aku herankan iku kuwi mau legi kepada orang lain yang bukan pasangannya, peka banget, peka sekali, sangat peka, bahkan membaca gelombang angin, gelombang air pun mlayune di iso ibarate. Tapi kepada orang yang dia cintai, legi kuwi bujel, ra iso ndelok apa-apa selain rasa cinta dan cinta. Lah nek wis cinta, overthinking akeh banget.
sing pisanan. Sing kedua legi kuwi ya asline kuwi seneng banget diperhatikan, seneng banget golek perhatian. Yen wis WA ora dibales, wis mbanyaki dhewe, wis bingung dhewe, wis mikir sing ra genah-genah dhewe. Wis muring-muring dhewe bahasan dibales, iya aku lagi ning kene yang langsung ces atine langsung adem meneh. Ya kaya ngono kuwi legi. Nah, aku wis tau matur wingi kae bahwa aku katakan legi kuwi pancen legi manis. Wah endah elok susah warning neng awali, neng tengah-tengahe sekeindahan itu menjadi memabukkan. Sing tak aturke wingi kaya amer, ya tenan ibaratnya kaya gula, kakek yo diabetes. Tenan kuwi aku ora goroh, nek iki yo ora kabeh, ning nyok-nyok wae. Nek sik ana sing cocok yo syukur, sing ora skip. Terus kemudian kenapa kok legi kuwi kerep-kerepe percintaannya rungkat? Ya pancen legi kuwi empatine gede, sangat besar sekali. Nah, legi kuwi kadang-kadang keri atine. Nek ana masalah gede, ana masalah apa wae, mesti dhek iki ngerti, mbok sapa sing ngandani. Nek wis ngerti, wis ogel dhewe. Mergo apa? Mergo simpati yang besar. Banyak legi yang tidak kuat, akhirnya legi melu-melu nyeblung, melu-melu cawe-cawe, terutama nggon hal-hal sing dianggap legi ora bener, ora lurus, mulakno legi pengen ngurus-ngurus kayak pengen bener-bener ke. Lah tentu saja kaya ngono kuwi nek dalam hubungan percintaan, yo awal pisan pindho telu pasangane legi kuwi yo iso nampa, suwe-suwe yo bengkah, suwe-suwe yo wek ngono lho, tapi ora kabeh legi. Legi kuwi pancen sakjane iki asline gampang sratenane. Gampang banget. Wong sing entuk legi kuwi bejone ra ilok-ilok. Bejo banget mergo legi kuwi gampang sratenane, gampang dimengerti. Terus legi kuwi ya wis nek wis cinta ki jan apa-apa dikeke nyah-nyoh tenan. Masalahe legi kuwi tangane iki yo. Tangane iki kadang-kadang keri dhewe. Ya kuwi mau sing tak aturken mau. Wis WA ra dijawab, wis monyel dhewe tangane, wis obah dhewe takon ngene ngono. Banyak terlalu overthinking. Jadi dikurangi, ini juga salah satu sebab kenapa kok legi akeh-akeh rungkat dalam percintaan. Sing berikutnya, legi kuwi kadang-kadang on seneng karo uang, wis cocok-cocok uang kuwi mau, uang sing tidak cocok buatnya, tidak baik buatnya, ning gandeng lagi kuwi cinta, nekat, bablas, diterabas, itu tane apa? Itu tuh aneh legine metu getihe, leginya berdarah-darah, leginya loro, mergo disakiti, sing salah sapa? Ya, tuh berikutnya meneh, ya legi kuwi uang ya, uang sing sakjane iki paling kooperatif banget, apalagi dalam urusan percintaan. Sakjane iki pengen banget dimengerti, ning pura-pura sok tegar, sok cuek. Lagi kuwi pengabdiannya luar biasa, ngeladeni banget karo pasangane. Terus bapere ora jamak. Ketika dia biasa ngeladeni pasangane, biasa apa memberikan yang terbaik, dibales dikei sak cuwil wae, lagi ki sembrodol, lagi kuwi langsung lali jiwa. Mergo apa? Mergo lagi kuwi gampang banget tersanjung. Padahal ya apa yang dia berikan kepada pasangannya itu jauh lebih besar. Pasangane ning perhatikan sithik wae, lagi iso jembrol. Nah, ini kadang-kadang menjadi peluang yang dimanfaatkan oleh weton-weton yang lain untuk memanfaatkan legi. Dadi intine sing do duwe legi tetep waspada, kontrol emosimu dhewe, kontrol atimu dhewe, kontrol jiwamu dhewe. Aja sithik-sithik overthinking, mikir sing hanya menurut benarmu dhewe. Aja sithik-sithik tok turuti kata hatimu dhewe. Nek kuwi berkaitan tidak dengan pasanganmu ora apa-apa. Nek kuwi pasanganmu tetep luwih dawa, luwih jembar, luwih mikir. Hai guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Hendrik Kim Yong. Mantap!